TKT Lopur. Ora bubur. Kok wetok. Tempene. Ora kure ram. Ini iki. Iki. Yo kan sadar. Iki gambir kan kowe cilik iki sak rogone. Oh, ngono yo. Aku pirang tahun to iki sak mene iki ya. Gak munggah gak modon. Iya. Apa mana, Pak? Kerjaan ini enggak? Enggak pakai deh. Oh iya. Kasih ya. Cici, loro ya pas. Jelis. Ribuan kak, Pak. Iya. Berarti 3.000. Masih enggak, Pak? Enggak. Nyapa? Enggak ngopi. Loh iya bikin padha motoran jadi bae. Lah iya kuwi.